Nah, Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Idza sholat nalikane sholat sapa al-mar'atu wong wadon khamsaha ing limone sholat. Wa shomat lan poso sapa wadon syahwa ing sasine mar'ah. Wa hafidhat lan kersa sapa mar'ah farjahe farjine mar'ah. Wa ta'at lan ta'at sapa mar'ah zawjaha ing bojone mar'ah. Dakhalat moko mancing sapa mar'ah al jannata ing swarga. Bapak Ibu ingkang kula hormati, pirantine wong mlebu swarga niku angel. Nyatane dilakoni kula semono sprene niku dereng jamin kula jenengan niku mlebet swarga. Iki mung kewajiban apa sing diperintah Gusti Allah. Tapi nggih ampun nek koyo ora usah ibadah rasa rasa zikir rasa pengajian bae lah apa mboten ngaten. Wong sing berusaha mawon derek mesti napa maning sing mboten berusaha kan ngaten. Tapi nek swargane wong wadon niku ternyata luwih gampang Mas Bu. Nggih, luwih gampang. Wong wadon pengen mlebu swarga niku cukup salat 5 waktu, poso ing dalam bulan Ramadan, ngreksa berjine, taat karo bojone. Enten beda Bu? Enten beda? Setunggal salat 5 waktu. Sing nomor kalih poso Ramadan. Sing nomor 3 ngreksa berjine kehormatane senenge karo wong siji bae nggih punika bojone. Nomor sekawan taat kalih suaminya. Niku sekawan tok jenengan dijamin mlebet swarga. Jadi nek kerjaan nyapu, kerjaan ubah-ubah, kerjaan ngurus pangan, kerjaan ngepel, niku tugase wong lanang. Boten tugase wong wadon. Seneng boten Bu? Seneng. Cuman sing nomor 4 iki lho, wa ta'azauja wong wadon kudu taat karo bojone. Lah nek taat karo bojone diperintah nyapu ya nyapu. Diperintah makan ya ngepel, diperintah masak ya masak, diperintah nyapone ya nyapone. Wong kudu taat karo bojone. Kan ngaten. Bapak Ibu yang hormati, enten 3 perkara sing apik dilakoni wong wadon tapi ora apik dilakoni wong lanang. Sing sepindah pedhit. Sing nomor kalih engkek kertas boten. Gumedhe. Nah, sing nomor 3 wedina. Setunggal apa? Medhit. Medhit nek bagi wong lanang boten sae. Wong lanang kok medhit. Boten sae. Tapi nek wong wadon medhit sae. Mergone napa? Wong wadon iku dadi bendahara umum. Nek wong-wong wae karo sapa bae melasno keluargane. Lho gitu beras nggih boten wonten, gitu lauk nggih boten wonten, urus sumbangane kathah, lho kok mah kowe. Yo malah keluargane pucat kacir nggih boten. Sing ngerti pemasukane, sing ngerti pengeluarane niku bojo wadon. Paham nggih? Terus sing nomor kalih engkek, wong wadon nek engkek niku wis sae. Nek wong lanang sombong engkek mboten sae, Pak. Gumedhe mboten sae, tapi nek wong wadon gumedhe sae. Mergone njaga kehormatane. Mlaku disit-sit. Mau duwe bojo kok cacet-cacet opo sih? Nah, kudu gede, Pak.
Mergo njogo kehormatane aja wae-wae. Nek wae-wae karo wong langsung kowe dipahami dhewe jenenge ora sae. Tapi nek wong lanang kok sing gedhe boten sae, tapi nek wong wadon sing gedhe sae. Terus yang nomor 3 wong wadon sing napa mau wedinan. Wong wadon sing wedinan iku sae. Tapi wong lanang kok ora gentleman wedinan wong karo wadone di nyai wong sing keluargane di lecehno wong apa di maling wong apa di copet wong apa dirampok wong kok didelokake bae wedinan sae boten. Ini boten sae tapi nek wong wadon sing wedinan aku gak pernah masak karo wong akeh aku gak pernah masak aku tidak di copet aku gak pernah masak lah niku wadon ngaten iku malah sae. Mosok sing wedok dijabret menang aku dian kan dijotosi wong wadon dibodoh wong lanang aku dian ora sae boten sae. Ngaten nggih. Napa-napa sing dilakoni apik munggo wong wadon, ora apik munggo wong lanang. Enten 3 napa? Wedi, kali, engkek, anggak, gedhe nomor 3 wedina. Mugi-mugi enten manfaate niki saking sahabat Ali. Sahabat Ali itu ngendikane ngaten iki. Jadi boten karangan niku lho, ngoten nggih. Sebentar malam saya ngobrol dan kelihatan yang malam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.